Assalamualaikum, sekelinda lari ya, doa semangat belajar. Oke. Nah, saiki pelajaran basa Jawa. Oke. Iki halaman 38. Lare dimirengke nggih. Nyimak, disemak bukune. Bab Satriya Pandhawa. Siap nggih? Pandhawa iku tegese putra Pandhu. Pandhu iku ratu ing Astina. Satriya Pandhawa cacahe ana 5, lanang kabeh. Sing pambarep jenenge Puntadewa utawa Yudhistira. Nomor 2 Werkudara utawa Bima. Nomor 3 Arjuna utawa Janaka. Ragile kembar. Ragil iki anak sing keri dhewe. Jenenge Nakula lan Sadewa. Sedulur 5 cacahe iku padha guyub rukun. Ora seneng krengan. Bebudine luhur, tumindake becik. Nah, becik iki apik. Seneng tetulung lan welas asih marang sapadha-padha. Nah, niki Satriya Pandhawa. Pandhawa ana pira? Ana 5. Nah, ana Yudhistira, Werkudara, Arjuna, Nakula, Sadewa, gitu. Nah, iki kepada rukun. Nah, iki halaman 45. Tuh. Simak isor dhewe 45. Nggih. Nah, pun ketemu nggih. Pandhawa 5, delik. Pun. Nah, mirengke Prabu Yudhistira putrane Puntadewa sing pambarep. Jeneng liyane yaiku Puntadewa. Duwe pusaka kang aran Jimat Kalimasada, kratone ing Amarta. Nah, tadi halaman 46. Ketemu nggih. Ibune asma Dewi Kunti. Raden Werkudara putrane Pandhu Dewanata sing nomor 2. Jeneng liyane Werkudara yaiku Bima, Wijasena, Bratasena utawa Sena. Werkudara iki duwe jeneng liya nggih. Ana Bima, disebut Wijasena, Bratasena, Sena. Pusakane jenenge Kuku Pancanaka lan Gada Rujak Polo. Satriyane ing Jodipati, ibune asma Dewi Kunti. Nah, iki berarti ibune Bima, nah iki ibune Werkudara Dewi Kunti. Pusakane apa? Kuku Pancanaka lan Gada Rujak Polo. Menawa Raden Janaka kuwi putrane Pandhu lan Kunti sing nomor 3. Jeneng liyane Arjuna, Permadi, Padana, Wikara. Nah, ini Arjuna nggih, cocah. Iki gawe duwe jeneng ya, jeneng liyane Janaka, Permadi, Dana, Wikara. Iki diapalke. Duwe pusaka aran keris Pulanggeni, panah Pasopati lan lenga Jayeng Katon. Kasatriyane ana ing Madukara. Nah, menawi nek Arjuna nggih kuwi satriya ing Madukara. Sing ragil kembar aran Nakula Sadewa. Ragil, nah ragil iki apa? Nah, anak kene dhewe. Ragil kembar ya. Putrane Pandhu lan ibune asma Dewi Madrim. Nah, nek ibune Nakula Sadewa mau Dewi Madrim. Ibune Werkudara Arjuna Dewi Kunti. Tak apa nggih. Lanjut, Raden Nakula jeneng liyane pinten? Duwe aji Pranawa Jati lan cupu banyu panguripan. Kasatriyane Raden Nakula ana 1000 jajar. Wah, lenggahe ing 1000 jajar Nakula. Dene Raden Sadewa jeneng liyane Tangsen. Raden Sadewa iku Pandhawa paling enom, nanging dianggep sing paling wicaksana lan pinter. Raden Sadewa uga bisa ngerti rahasia takdir. Raden Sadewa kasatriyane ing bumi Retawu.
Pun nggih. Yes. Kuna takonan satriya Bumirtawu sapa? Nah, Raden Satya dapalke nggih. Satriya Saujajar nah kula. Nah, Satriya Madukara sinten? Nah, Arjuna. Nah, tugase bocah-bocah kok diwaos neh ya. Diwaca neh sawal dapalke. Lha engko ana tugas kok Pak Junai. Nggih. Pun sekasih nandang, Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.